Samir. Yo, wes kene aku arep anu tak videone aku wes. Wes aku sampean. Yo iki Mas Andrea iki. Heeh, penane Pak Kari. Ya iki. Dadah. Doa biar selamat ya. Amin. Pada pagi yang cerah, laksana anggur yang main Mbak Yuku. Ya. Iki sesuk arep bangun gedung sing mewah sesuk. Tenang wae, dongake. Iki bahane. Wae, lahannya luas, tenang sok kuwatir. Ya, iki. Ngene iki ya. Wes. Dadah Mbak Putri. Dadah.